Alhamdulillah Mas Yusuf. Wilujeng rawuh selamat Nggih. datang di bumi Reog Ponorogo. Matur nuwun kula nuwun Mas Gareng. Alhamdulillah kempal manunggal dulur-dulur tengah disanan sedaya tumplek-blek wonten ing laladan mriki, wonten lapangan mriki kanthi kawilujengan boten wonten alangan setunggal menapa. Allahumma amin. Allahumma amin. Tertib kabeh Mas Yusuf. Nggih, leres. Kok kabeh kompak, Pak RT tertib. Nggih. Pak Kasun tertib. Nggih. Pak Lurah tertib. Nggih. Pak Polisi tertib. Pak TNI tertib. Saking tertipe nuwun sewu Mas Yusuf. Pripun Mas? Wong lanang ki lho jam 7 metu lek nguyuh digoceki. Lho kuwi nek ora digoceki kan ya ora ana-ana to. Ya ora. Lah, Malah jelebret. lah ya makane digoceki. Oh, ya. Ora kok mergo tertib kuwi. Lah wong saking tertipe lho Mas kok ya paribasane teng mriki niki nuwun sewu Mas. Pagelaran wayang kulit jenengan pun ping pinten ngoten ning teng mriki niki termasuk desa ingkang luar biasa. Wih, liripun? Liripun niki sedaya dalang-dalang saking jaba saking lokal mriki sedaya pun sami nyambut damel wonten mriki Mas. Alhamdulillah ngalah berkah nggih. Nggih Pak Eko Presdianto sampun. Nggih. Suwargi Pak Seno Nugroho sampun. Nggih. Lokal-lokal mriki mulai saking Pacitan mriko Mas Nardi sampun. Nggih. Ki Guritno sampun, Pak Yatno sampun, sedaya dalang Ponorogo pun nyambut damel teng mriki Mas. Luar biasa. Dalu menika nggih ngrawuhaken panjenengan tebih-tebih saking Gunung Kidul. Wah, matur nuwun sanget. Oh, jan tenan kok nggih Mbah Lurah, Nggih. Mbah Kasun, RT RW sedaya niku salut dateng panjenengan. Sing disaluti napa? Lha wah, bocah cilik swarane kok gedhemen. Pontang mriku ngoten niku. Wisane pengarusan Mas. Ah mboten kok ngoten niku anu bapak-bapake bocah cilik kok suarane gedhemen. Lah ibu-ibuke ya nyauri. Pripun? Ndah Neo. Lho sik kok ndah neo ki sing diindah. Mboten niku lho anu napa niku tegese blangkone jenengan niku lho. Modele niku ukurane piro? Ora wae, ora wae. Kaya nggih sing ibu-ibuke niku sing mboten anu nggih namung blangkone jenengan. Wah, Niku lek suwantene sakmonten niku Mas Yusuf mesti ukurane blangkon 39. Ora ngaruh. Lah 39 cilik banget. 39 kan gedhe. Kok kula biasane 35, 34 tok. Aku 36. Luwih sithik-sithik Mas ya. Nggih. Niki ya saking tertipe jenengan nek wayah magrib ampun medal. Lah pripun? Aja ngampe nguyuh. Lah pripun? Lek cekel Pak Polisi. Lah kula ndek salah apa? Wow, teng mriki niki nuwun sewu lho Mas. Nuwun sewu saestu lho. Pripun? Teng mriki niku agamane kabeh niku kompak. Kabeh niku lek wayah magrib ya magrib. Nggih. Wayah asar ya ngasar. Nggih. Wayah duhur ya duhur. Nggih. Wayah subuh ya subuh. Nuwun sewu. Nuwun sewu lek teng mriki kalih mriku nggih sami nggih. Sami. Sedaya panjenengan Islam nggih. Ayo Islam. Wah, Muslim. alhamdulillah. Iya. Niki kula tanglet Mas. Pripun? Jenengan Islam. Nggih. Jenengan nuwun sewu upamane niki makmum sedaya kompak sedaya kopiahe putih, imame kupluke ireng niku sah napa mboten? Lah sah-sah wae. Wah, niki kok jenengan iki mboten sah to. Kok iso? Makmume kopiahe putih terus imame kopiah ireng niku mboten sah. Kok iso? Lah sing sah ke imame derma menungso. Maksudnya? Wo imame kuwi mau ngaku omongan kopiah ireng lho, Mas. Heeh. Ora sah. Imame ya tetep derma menungso. Kopiah ireng kon dadi imam kok ya Allahu Akbar. Kopiah ireng. Heeh ya. Kok ya Tak kira nek terus imame nganggo kopi ireng terus ora sah. Lah omong sapa sing wong imame gur kopiah ireng kok ya. Iya. Ya alhamdulillah Nggih. ngeten iki termasuk setunggaling keajaiban. Nggih. Setunggaling keajaiban seniman seniwati ingkang mlebet wonten ing laladan Ponorogo. Alhamdulillah. Pun biasa lek dalang niku ageng-ageng sepuh-sepuh menika pun biasa. Nggih. Jenengan yuswa tesih pinten Mas Yusuf? 17. Wingi nika teng Pacitan nika Nggih. jenengan sing ulang tahun niku. Alhamdulillah 17 tahun. 17. Sak menika pawiatan kelas pinten, Dat? Kelas kalih. Kelas kalih SMA. Madrasah. Madrasah. Aliyah. Alhamdulillah.
Tenan 17 tahun lho Pak, nuwun sewu. Iso golek duit dhewe. Nuwun sewu lek nggonku mboten tematur nggonku tangga-tangga kula iki 17 taune gaweane gon ngeslot. Sing gerang kuwi yo ngeslot kok. Oh ya ora mbek ngeslot ki ora kena Mas. Nggih. Penyakit masyarakat ki ora kena. Leres. Penyakit sing dadekne ora bener ning lingkungan ki ora kena. Nggih. Muga-muga wong jenenge bar bersih desa Mas. Nggih. Bersih desa ki ngilangi sukerta, ngilangi balak, ngilangi memolo, Leres. sing lara ndang waras, sing larat ndang sugih. Allahumma. Amin. Muga-muga- Sing diutang. Sing utang muga-muga ndang lunas Allahumma. Amin. Ketoke kok pajerumu urung lunas tenan. Wes. Oh ya wis. Ngece tenan. Wah. Ngece Kok tenan. mboten alhamdulillah. DP piro nang? DP piro? Kes. Ya alhamdulillah. Ngeten iki lho. Plambange tenggene seniman ngeten iki biasane nyak manungsa niku kan jalma kang tinitah. Nggih. Ora nglalekne barang ego, barang sombong sing diduweni kadang Nggih. kala lho Mas. Ning lek Mas Yusuf mboten. Pripun? Nika pun lunas nggih Mas nggih. Mpun, alhamdulillah. Lah nggih yatrane jenengan. Nggih. Alah tak kira BRI. Alhamdulillah. Kula kalih bae pun saged jagong Mas. Nggih. Aku ki tenan Mas, aku ki duwe anak ki ya aku dhewe ora wong seniman, Bapak Nggih. jenengan. Nggih. Aku dhewe ora wong pejabat, aku ki wong tani ning alhamdulillah sing kuwasa maha adil, sing kuwasa maha ngerti anakku diwenehi rejeki sing kang linuwih. Muga-muga slamet lancar rejekine. Amin. Nggih. Weh, jan tenan. Sik Mas. Jenengan ndongake ngene iki ana pamrih. Wah, mboten. Wong mbok menawa lek enek dagelan dadakan aku dijak ngono. Kok ya nggih alhamdulillah Mas Yusuf nggih. Nggih. Niki tenggene Ponorogo. Nggih. Bersih desa niku werna-werna plambange. Leres. Enek sing jenenge bersih desa, enek sing jenenge sedekah bumi, enek sing jenenge sedekah lemah, enek sing jenenge sedekah bantala. Nggih. Niku lek begini iki tegese sedekah bumi. Oh, ini sedekah bumi niki. Sedekah bumi, bungaing manah tansah migunani. Weh, luar Nggih, biasa. mula gelar kelir wayangan. Nggih. Dadi bungah sing susah ndang seneng, sing ora duwe duit muga-muga duwite ndang akeh. Amin. Iki sedekah bumi. Nggih. Angka loro kanggo wong wis sing bangun bale wisma, sing wong wis omah-omah. Kuwi Rabi. manggone neng gone sedekah lemah. Nggih. Lemah ki kalem-kalem muga-muga iso gawe omah. Nggih. Oh, kuwi lek wis rabi ndang iso gawe omah. Aja kaya aku. Pripun? Wah, aku ki mau 5. Mau 5 mboten tegese mau 5 niku dijauhi apa ditindakke? Alah, kula ki tindakne mau 5. Maksude? Madhep mantep mangan melu mara tuwa. Heeh. Oh, enak Mas. Angger aku ngomong, "Bu, jangan anakku." Kula wis ngoten niku. Nggih. Mau 5. Mau Ning 5. mboten kena diterapne teng mriki. Nuwun sewu lek mriki ki sing jenenge mendem ora enek. Mboten Sing nate. jenenge dolanan pojokan ngeten-ngeten ora enek. Sedaya dulur-dulur niku mriki pun ngeten Mas. Wih, luar Pun ngeten, biasa. nggih. Pun ngeten. Ngaten sedaya. niku salat napa? Alah nganggo galon lho. Kalau Galon gede niku. tak kira ngene iki takbir salat. Ngomonge sapa? Nggih mboten Mas. Ah, nggih. Pokoke jenenge minuman keras ki ora kena ditindak. Mboten kena. Kuwi ngrusak awak karo ngrusak lingkungan, Nggih. ngrusak kemajuaning desa. Iya. Angka 3 Mas. Nggih. Kuwi jenenge sedekah bantala. Bantala werdine napa? Niki bantala hubungane kalih agama. Nggih. Nuwun sewu dulur-dulur ngadisanan niku nuwun sewu paribasan lemeke pendidikan sendinane agama. Mula jenenge sedekah anu bantala yen wis kalungsur ban aja kulina tumindak ala. Iku Luar biasa nggih. nggih lek kadang kala kan enten to haji iki kudune kan haji mabrur. Nggih, mabrur. Oh enek iki sing paling bahaya ki haji tomat Mas. Tomat Haji tomat ki enek saiki. kok iso Ya tomat? budal tobat mulih kumat. Iya.
Nggih. Oke saiki ngono kuwi oke. Nggih oke Mas. Biasane kok ngomah ngono blantik teko ngomah malah tukang ngapusi. Nggih. Iki kok nggih. Sangka mergo lene ndake haji ki niate mung dienggo pamer biasane. Nggih, ming arep golek jeneng, Nggih. ming arep digge golek pamor. Ah. Ning niku mboten kenek. Mboten Jenenge wong haji kuwi padha karone mbijekne awake dhewe, Mas. Nggih, leres. Mbijekne sanubarile dhewe kepiye awakku ki wis apik apa durung ning ngarsane Gusti Kang Maha Agung. Nggih, leres. Jantenan luar biasa, Mas. Penontone jenengan ki tetep kuwatah sanget. Teng Ya, Ponorogo akeh, Nggih. neng Jogja akeh, neng Solo akeh. Winginane teng pundi Blitar napa Kediri? Sukarjo. Sukoharjo. Nggih. Kathah alhamdulillah muga-muga dulur teng Adisanan mriki mboten waleh-waleh nimbali Mas Yusuf Ansor mboten namung sepindah. Amin amin. Nggih, Mbah Lurah niki nanggap ping 3 gratis 10 yuta. Ngene Mas Gareng. Napa? Nek kula sak kanca niku gadah komitmen TKT mergo ki kanggo dharma karo ngalap berkah. Ije leres. Nek wis nimbali ping 5 engko sing ping 6 gratis. Ping 6 Gratis ora syarat apa-apa. nggih. Estu napa pripun? Estu Niku disekseni dulur ngadisani sakseni. lho. Nggih, leres pun. Dulur ngadisanan sedaya masyarakat wonten ing Kabupaten Ponorogo lho Nggih, disekseni. Nanggap ping 5 bayar, ping 6 Gratis. Disahne lho Mbah Lurah nggih. Mbok menawi monggo ngantos ping 6. Iya. Heeh. Tapi ketoke ya sok ben kuwi embuh lek wis ora awake dhewe, Mas. Lah pripun? Ya ganti liyane. Walah ya wis ngono kuwi ki rezeki ki sing ngerti ming sing kuwasa Mas. Bener Gareng. Mas, mula dawuh-dawuh nuwun sewu mriki niki nggih wong pusat niki napa nggih anak seniman, Nggih. termasuk dalang kondang Pak Yatno. Nggih, Pak Yatno. Pak Yatno alhamdulillah tinimbala swakula niki Nggih. lumatar Mbah Yatno. Nggih. Alhamdulillah 750 ya ketoke karek 300. Kuwi ora ngono. Penjane ki piyai jujur kok. Mboten Mbah Yatno guyon. Guyon pun toh kula ngerti-ngerti pokoke rokok jenengan 3 slop. Nah, Apa meneh niki Mbah Yatno kuwi lho Lah, nggih. MC Kun. Iya kuwi lho sing nganggo gulungan ngeten iki. Nggih. Koncol haus. Haus niku wah aku Mas kula nyuwun sak penten halah gareng kok digagas. Wis toh 300 e wonge budal. heeh. Wis ta ngaten iki lho Mas. Niki Nggih. dulur Ponorogo. Nggih. Mula ngeten iki priyantun Ponorogo niku pideksa. Luar biasa. Nggih ingkang rawuh mboten namung Mbah Lurah sekecamatan Sambit Mas. Nggih. Menika Mbah Camat rawuh, Weh. sedaya Demang Pak Kasun, warga masyarakat, tokoh masyarakat rawuh teng gene kadisanan mriki. Nggih. Paring dawuh mbok menawi menika sindenipun rumiyin Oh, nggih. sinambi Hang Rantu dulur kula wedok ingkang Nggih. saking Kilen ugi Mbak Eka uget-uget. Wah, Mbak Eka uget-uget. Dereng dugi nggih, Mas? Dereng. Oh, nggih. Dereng muga-muga teng perjalanan manggih kawilujengan ugi kebagas warasan. Amin, amin. Enteni 10 menit wis teko kene, Mas. Oh, nggih. Paring dawuh sinden rumiyin Mas panjenengan Ayo monggo. karo maca pamundutan. Ya, Ije, Pak. monggo. Salam budaya, lestari budayaku. Yo limbuk yo cangik kalian Mas Dalang nyuwun lagon Bratasena kalian Lestari. Ya, dipun aturaken kagem sedaya pelaku UMKM Senuswantara mugi pinaringan rahayu lan dagangipun laris manis. Amin. Salam saking UMKM Bisaraya Minimarket bahan bangunan alam ingkang mapan wonten ing kidul kulon Gunung Botak Ngadisanan Sambit Ponorogo. Ya. Utawi ketik wonten Google penggilingan batu sambit matur nuwun dari UMKM Berdaya dan Berbudaya. Ya. Nggih, mboten kata lupen dalu Nggih. menika live streaming Pratama Audio. Pratama Audio. Nggih, menika audio kondang, menika Delta Audio. Delta Audio. Lah wong biasane swara kuwi kaya drip diseret alhamdulillah begiki Mas. Pripun? Wis rada undan lah. Guruan iki sing rada seret lek sone audione kepenak iki dadine ya penak. Nggih, heeh. Ya nyambut gawe barang ya kepenak ora ngoyo, Mas. Nggih, leres. Ya nggih. Paring dawuh menika sindenipun. Tesih, Mas. Tesih. Khusus warga Maguwan Ngadisanan saking Pak Ketua biarpun Pak Sarif
Nggih Pak Sarip. Heeh, nyuwun tembang podang kuning kalian Sesideman ya. TTD Pak Sarif. Wah, matur nuwun. Ya. Alhamdulillah. Enggak di jenengan mang milih sapa? Oh, jenengan pilih riyen pisanan kula bar ngono kula tak pilih dhewe. Lho justru le pisanan kuwi jenengan mang Oh, milih. nggih, alhamdulillah. Sing tuwa apa sing nom? Nggih, mosok ya ini wis turu to, Bu. Kok ya. Pun sare riyen kok ya. Konangan ah. Milih. Kula lek milih niki nuwun sewu mboten urut mboten napa-napa Mas. Mboten apa-apa. Lek kula milih nggih tetep niki lho Mas. Oh iya. Cocok nggih Pak nggih. Sing Cocok pundi? nggih Pak Bu nggih. Alhamdulillah. Sing ndi, Mas? Iki. Sing ndi? Iki lho Mas. Oh sing kukur-kukur kuping. Iya, kuwi. Priyantun kok ning melenuk. Apane lho? Ndah gelungane to Mas. Mas Iya. ngoten iki. Monggo Mbak Yu, Iya. katuran jemeneng Mbak. Sepati Mas, dedek terang ya. Nggih, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Gere. Wilujeng dalu Sok- Mbak Yu. Sok-sokan wedok. Sendalo Mas Gere. Pripun kabare, Mbak? Sae, Mas Ya Gere. Allah. Alah. Pripun jenengan? Wah, alhamdulillah ya sehat to, Nduk. Nggih lancar nggih. Amin amin alhamdulillah. Masaku ki kok ya nggih nuwun sewu dalemipun pundi? Pathok Gunung Kidul. Ya Allah. Mas, aja ditinggal aku ki. Nggih menika statusipun pripun? Sampun menikah, Je, Mas. Rondo apa prawan? Nggih, ora perawan ora rondo ki ki apa, Jukan? Lah terus? Ya bojone wong. Oh ya Ora apa-apa, Mas. lah kok iso bojone wong iso ora apa-apa. Ya lumrahe Mas ora apa-apa ya, heeh to, bojone wong lak ya Kok ora apa-apa. lumrahe bojone wong kok lumrah piye to? Lah nek jenenge gur kenalan lah ya ora apa-apa to. Oh nek sekedar kenalan ra apa-apa. Ya aja wong lumrahe bojone wong. Lah, nggih. Lah masamu bojomu wingi wedhus. Kok ya wong Ya uwah. ya jenenge manungsa ke jodone ya tunggal menungsa. Oh, lah, nggih. Jenenge manusia itu dengan manusia, Nggih. hewan dengan hewan. Nek Nggih. awakmu ngersakne karo sapi nggih monggo. Wah nggih mboten, mangke mboten Nek saged. kok iso ae. Carane Tekono Yusuf lho. Kok ora iso ki, ora iso le ngopo? Heh? le ngobrol lho. Nah, bener. Oh ya bener. Kowe ora iso ngobrol dadi bingung. Lah, nggih, Dadi lah, arep mbok jak nyambut gawe nyang pasar bingung. Lah nggih anenge didol nek nang pasar. Ijalne dhuwit. Nah. Ning mumpung urung didol ijalne dhuwit. Ha nggih. Nggih, salim riyen kali Mbah Lurah. Salam-salam riyen kali Mbah Lurah. Niki salim mangsal mboten to? Mboten wonten inggil mawon menika. Alah lah Mbah kula ki Lurah. jane pengen salim Lah, Ora Mbah apa-apa. Lurah to. Mike sing Lurah. Mike sing ora ana ayote ijolan. Iki anane ana yote kabeh. Iki sing urane oyote iki. Sing urane wombe kok modele kaya kayu iki. Lah piye? Ora nek kabele. Lah kayu kok ya ora enek kabele kayu kok. Enek to. Lah ya. Oh, enek kayu enek kabele. Cek, cek, cek. Cek. Wah. Wong lanang. Halo, Mbak Lurah, kang pundi to? Alah Mbah Lurah. Lah ya kuwi lho mergane Mbah durung Lurah sik tak kenalan omong ki, itu. Mbak. Mbah Lurah ngadisanan to. Nggih, Mbah Lurah ngadisanan kaya aku lho. Mbah Lurah ngadisanan. Yo apal to. Mbah Lurah ngadisanan. Sik ndi? Alah, Piye iki Mas? Lah kok ngene iki kok ora anu poin ki ndi ndi? Alah, Mbah Lurah ngadisanan ki lho. Pak Sumardi lah aku apal banget. Ah, engke pundi, Mas? Alah. Mbah Ki karepe ki jempol iki ngadi iki Pak Lurah endi? golek sinyale ketoke bingung arep golekne rokok iki. Sing ngendi Iki jare ora kenae? pasti belas. Mbok ge ditujokno lho Pak Lurah ngadisanan. Oh, sapa yo ngerti omahku itu tunggal pacitan kok ya. Oh, Lah golek saya dhewe. nggon aku Mas Gunung Kidul lah ya saya le ada. Lah ya ora apa-apa awakmu ki ado-ado lek golek kan mesti ndang bliaunipun iku Oh, kok ngono. nggih. Aku lho Sing lurahe ketok. ngoten. Oh. Milih berarti ki aku. Nggih. Iku muwilih mawon. Wah, jan ngati-ati, ngati-ati. Pak Lurah. Sirahe dhisik, sikare dhisik, sikile dhisik. Lah ya sikile sikik mosok Ya. sirahe sikik Mas. Lah kok balik.
Oh iya. Pak Lurah, waduh niki pripun niki? Niki Pak Lurah nggih. Nggih. Pak Lurah ngadisanan nggih niki nggih. Nggih, bener niku Mbah Lurah ngadisanan niku. Pak Suparni. Nggih, Pak Suparni niku Mbah Lurah. Jare Mbah Lurah. Dijak. Apa, Mbah? Monggo, minggah panggung nggih Mbah Lurah nggih. Minggah panggung. Wah, sakniki mawon mboten napa-napa kalih kula. Alah, alah, alah. Digandeng Pak Lurah. Yuk, Nggih. tanggung jawab kepada Anda. Lho kok iso? Oh, wong Mbah Lurah kok jumeneng awakmu nek burine kono diapit bahaya. Wong burine kono burine. Mbah Lurah teng mriki Mbah Lurah. Nggih, rada. Nggih. Majeke teng mriko Mbah Lurah. Wong nata-nata kaya asistene kok ya. Mbah Lurah. Padune pengen dadi asistene. Wong pangalembaka karo beliau ke paling penting. Lah nek kaya kula ki wangune dadi apane ya? Ya paling boten kan jenengan dadi napa niku partner. Oh, partner kerja. Partner kerja ngoten nggih Mas Yusuf. Sekretaris. Oh, sekretaris. Kaya aku ngene iki wangun dadi sekretaris. Ora Ngersake sekretaris mboten, Pak? keleken. Nggih le dadi sekretaris sing ajeng dicaketi napa mangke. Nah, Wah, lah nek kula niku Mboten duwe nyatet napa-napa lah sing dicatet niku. Waduh. sing Lah dicatet sekretaris boten. kan tukang catet-catet. Mbok bilih menika pun tondo, Mbak Yu. Oh, nggih. Bahwasanya Pak Lurah Ngadisanan itu tidak ada catatan. Dadine kabeh bersih, tidak ada Boten. korupsi, tidak Iya, ada betul. kolusi dan nepotisme. Tepuk tangan Luar kagem Pak biasa, Lurah. Boten Bagus wonten sekali. tiyang ingkang sempurna niku boten wonten. Ngoten Mas Dalang nggih. Leres. Nggih, mboten wonten. Sing sempurna niku namung setunggal, Pak. Nggih. Gusti. Rokok. Rokok. Kuwi merek, Mas. Apa ki sapa tulisane ya sempurna kok ya. Ya, nggih, paring dawuh rumiyin mengke nggih ndledek kalih dulur kula wedok niki. Kok deledek to? Tegese ki nyambut gawe cabet jagong Oh, ngoten lah lho. ngoten. Nggih, ngomong. Bahasane iki ya rada piye ngono ta Kalau iki? sampun paring dawuh lah niki terus kula matur napa kan. Mboten sah, Lah nggih. mboten sah matur nek bilih ngoten langsung nembang mawon mumpung Betul, kalih lah niki. Nah, nggih ngoten niku. Ketemu pengapes aku iki. Lah mboten apes Pak nek ketemu kula niku, Pak. Nggih. Mboten sama Mboten rapes. kula niku kan mboten tahu nyanyi, mboten tahu. Tapi nggih lek Oh. memang Mboten napa-napa kan. karo Mas Gareng dipeksa ya mbuh sak isoku kowe Mboten mboten napa-napa Mbah Ngadisanan kados panjenengan tumraping kepala desa mbok bilih menika badhe rawuh teng nggene warga setunggal mboko setunggal kan mboten saged. Nggih. Ning kan nggih saged wonten perwakilan. Iya. Wonten nggih. Wah, Mbak E. Mbak Eka wis rawuh Mbak Eka. Sugeng rawuh nggih. Tunggelan Ingkang dipun rantu sampun rawuh, monggo. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Nah, nggih. Niki kersanipun istirahat rumiyin Mbak Eka, Mbah Demang kalih Genduk dijak Oh. nyanyi ya, Nduk ya. Nggih, nggih. Ngersake lagu napa, Pak? Nyanyi napa lek wong atisanan niku senengane gubuk asmara ya. Oh, lah niku sae sanget niku, Pak. Nggih. Dadi niki nggih Mbak Lurah. mungkin nggih nyanyi bareng-bareng kados Dek Mben niku teng Gajah niku. Jenengane termasuk MC Gajah, Mbah. Mboten nggih, mboten. Alhamdulillah. Tapi nek ngeten iki kok Mbah to jane? jenenge Mbah Wong Lurah. kula niku pun putu ya, Mbak. Nggih Dadi ta? ya pantes diceluk Mbah niku pun Waduh lah pantes. kula kira dipripun Nggih. ngoten sih. Nggih. Jane Pak jane. Nggih monggo pun to. Oh, nggih. Nggih, wong tane- Pak Lurah niku pun penak mawon. Anak Nggih. kula pun kathah sak desa niki terus putune nggih pun kathah. Lah, nggih. Terus pemoti timbali Mbah niku Niku pun paling pas cocok. ngoten nggih. Paling pas. Nggih. Ternyengkak. Matur nuwun Mbak Lurah. Sembah nuwun Mbah Lurah, alhamdulillah. Yo, mesti. Kula lek kali Mbah Lurah ngeten iki lho Mas. Lah Yusuf. nggih, kula malah pekewo. Jan kula kali Mbah Lurah iki kok nggih. Oh ya Allah. Token listrik. Malah token listrik kok nggih. Makasih Mbah Lurah. Aduh, aduh, iki sing nyanyi piye iki mau Tak ya? wanani lemah teles. Lemah
Wah teles Gusti Allah sing Mbak. Bales. Mbah Soekarno nyangklek bedil lho. Apa Mas? Sing kuwasa maha adil. Alhamdulillah. Bar nyawer sinden, bar nyawer dagelan. Muga-muga Mbah Lurah kathah rejeki. Amin. Malah iki kepiye iki aku mau. Ora sah, mboten sah ta Lurah. Mbah Lurah. Dok. Awakmu ki ndongakne karo aku. Mbah Lurah. Halah. Matur nuwun nggih, Mbah. Wes. Ya umume lah aku wis ngene-ngene je mau ya piye to, Mas. Ngene-ngene yo. Iki lho, Mas. Ayo. Nggih, matur nuwun nggih Mbah Lurah. Mugi pinaringan rezeki ingkang lancar kathah lan barokah. Sampun Mas. Sembah nuwun. Nggih. Jan alhamdulillah. Mas Yusuf. Dalam. Mbok bilih ingkang dirantu dulur-dulur wonten ing Laladan Ngadisanan. Nggih. Kepara menika sampun rawuh. Oh nggih. Nggih, senajan nggih namung setugel. Napane? Wong kancane dhuwur-dhuwur kono dingklikan Oke. papat barang isih lungguh ndoprok. Nggih. Menika diaturi jumeneng. nggih sowanipun Mbak Eka uget-uget sepot Mas. Lah. Monggo. Nggih, tenan. Nduk, nyambut. Jeruk karet. Gondol kacang. Gederengan. Ana sing Nggih, Mbak Eka. kaya mending to. Apa nek? Wong awakmu kancane dawa-dawa kan yo kabeh dhuwur-dhuwur. Nggih. Iki jenenge kanca-kanca ansor laras ki wis menyesuaikan, wis ngerti karo aku. Lah kok iso? Ngerti nek sindene sagel dadi parikane ya sagel ngono ae. Sak apa? Sak ndek. Sak ndek. Kok ketok iki ora sagel lho iki. Lah kowe iki ya jeru lho. Lho kok iso jeru? Nek kancane kok jare ngadeg karo ora terus padha wae. Jare kancane lingguh-lingguh dingklek kok padha le ndoprok. Nek ngelokke aku peh ndek ngono to kowe. Ya ora. Jare ngene iku kancaku. Aku ki wis ngurmati karo awakmu. Piyayi ngendi sing ora ngerti kondange, ngono to. Ya. Pak Lurah sekecamatan Sambet ngerti sing ora ngerti kondange. Piyayi Ngadisanan ngendi sing ora ngerti kondange. Mas Garangan Pacitan tuh. Ya, kok Gareng. Mas Eh, Gareng. Nak, Gareng. Gareng. Nun sewu Mas. Gareng. Eka, kowe mau rung teko aku wis banyol suwi teko kene kowe malah mateni aku kaya garangan. Aku kudu garangan. Mas Yusuf menika lak saking Jogja Gunung Kidul. Nggih. Gayanipun menika Jogja Ngayogjan. Ngayogjan. Nek aku Sragen, Sragenan. Heeh. Misal Semarang ya Semarangan. Marangan. Lah lek Gareng, Garangan. aku gak ngerti. Garengan. Kok Kok iso balik ku ya pegel tangan gone awake dhewe to. Wah awakmu cethuk semono bani kan ya cethuk wong akeh to nek kene. Mesti kowe awakmu teko bintang tamune Mbak Eka uget-uget. Wah, terus teng mriko sing masang sing. Oh, anak kuwi to Mbak Eka uget-uget. Sapa ngomong kok iso. Oh, jebul. Aku itu rene malah gelo kok. Lah kok iso gelo? Lagi teko nggone isor layar TV ku lho. Lah kok iso gelo lho? Layar lebar ku lho. Lah iya kok iso gelo? Kalau bapak-bapak ibu-ibu sing madhep rono. Aku teko njero. Terima ngoten iku. Pegel sapa sing lara ati? awakmu Lara ati lek kaya ngono wong wedok terus dadi cilak Iya, iya, ya, apa? Aku dandan wis padha ibu pesindan. Kok mesti- Masane apa aku berarti badhe wedok-wedok kaya liyan. Kak, alon ae iki senengane kentekan ambekan. Oh, medeni wong kulira mesti kentekan ambekan ngoten iki lho, Pak. Kok nek kumat mengine lho. Nggih. Yo gak kumat aku bisa nesu terus ngomong terus langsung mates ngono. Turu langsung turu Mas Ayo. Yusuf. Terus ngantuk kok Mbak Eka. Iya. Wilujeng dalu. Sugeng nalu Mbak Eka nderek tepang. Inggih. Saking Gunung Kidul Kula inggih kula. menika sak pendah menika nggih nembe panggih. Ah nggih, Kula salaman riyen. meneng, wong tua meneng. Iya iya wis to garangan ning kene ra masalah. Ngono. Ora nesu lho, Lek. Ya ya. Ora nesu. Ora kena mboten nesu terus aku wong nom tunggal wong nom aku wong tuwek ya aku duwe musuh Nah, wis taun 6 jenengan. Nggih, wong aku sinden iki kabeh duwe petingan dhewe kok.
Meneng tak salaman. Iya ya yes kono Nggih, nderek tepang Mbak Eka. Nggih, Mas Yusuf. Nggih. Pun nama kula Eka prihatin ningsih katlah wonten YouTube menika Eka. Ndang tak uget. Sinten sing dadak Kula. Oh jenengan. Napa panjenengan pengen kula uget? Wah, ndak risi kok ming semene. Eka Iki njur padha wae. Semene. Eka. Ora ngerti uget-ugetku. Pripun? Nek Coba. bingung nek gedhe dadi entung ora wis. Coba. Eka. Tanggone pakan lele we. Ngapa? Di bawah 18 tahun. Ora kenek ngomong uget-uget. Ora Lho, apa. magot Wong pakan Mas, lele. Oh. Mas yo ora entuk ngomongke uget-uget wong ki yo duwe entung kok ya Mas yo. Duwe. Eka. Lho, senengane mempiara burung. Iki udu. Manuk pakanane entung. Pikiranmu Iki kudu untung. apa? Mbok. Malah gede. Mas Yusuf. Nggih. Dipun sekecakaken nggih. Nggih, Salaman pun sekecak. setunggal Oh meneh. nggih, siap. Wong ngalah kaya ngene to tangane wong bagus ki. Alah. Hati-hati lho Mas Yusuf. Ngapa? Dalang Sragen gara-gara akike ilang ya karo iki. Mbok kira oh kene copet ngono apa piye? Oh, ngopo? Kowe Mary aku salaman karo Mas Yusuf. Iya. Aku ket mau ora ngurmati karo awakmu rong tak salami. Iya. Salaman dhisik. Aku ya iso ngeramal tangan ngono kuwi aku iso. Kok iso piye? Iki tanganmu ana 3 garis to. 3 garis. 1 2 3. Bener. Iki nomor 1. Nomor 1 jenengmu. jenengku. Sing nomor 2 iki 2 garis iki aku karo kowe. Aku karo digabungke dadi kita dan harapan kita berdua. Ya Allah. Lah kok siji ana meneh? Ya apa? Walah kapal to. Kok iso tangan mulane dadak Asem. Ngomong aku ki lek ora tanggapan yo nyang pacul ngono lho kok ya. Kok lino awakmu mau tekok ning gerdu ana tekon-tekon karo wong kene apa ora arep mlebu ki tekon wong apa ora. tetepno aku Mas yo wis melu Google sing jenenge map kuwi mau. Google Map. Google Iya, Map. tapi tetep kudu nabuh kentongan, kudu srawung karo warga masyarakat ngadisanan kene. Kawit sangka kono. Malah bingungne wong. Lah kok iso bingungne to? Rodok mangkel aku. Lah kok iso bingungne? Mlebu nang nggon arah rene belok kanan sadurunge jembatan aku Iya. kok bingung. Mas niku nggen ngano acara wayangan Mas Yusuf Ansor dalangipun Nggih. wonten ngadisanan. Niku pundi? Iya. Arahe nek saking mriki. Lah malah dulur kene mesti grapyak semanak ndang Ya ditakoni. langsung disauri. Iya, piye saurane? Saurane ora ngono. Kok ora piye to? Lah nggih kula rada judeg malah wong bingung-bingung ndang cepet-cepet ndang panggih Mas Yusuf sak rencang-rencang Ansor laras ya ta. Nggih. Piye? Lho, kuwi lho ngene Pak Lurah. Lah, pundi? Nggih. Jawabane Ora. Ora ngono. Kok ora piye to? Bae wonge gendeng ngono. Wong gendeng kok ya ora Kok takon. ya apa wae jawabane? Ora ngono. Heeh ya. Ning ngono kuwi lho ning anding perapatan awakmu roh apa ora? Ora. Oh iki berarti sing tok takoni iki mau. Aku yo ora ngerti wong peteng kok ya nan. Ning perapatan kono lho Mas, tak tekoki mesti wong bae gendeng, angger tak tekoki apa-apa jawabane ora. Ning perapatan kono lho, awakmu roh apa ora? Ora. Lah yo wis, nek omane ora yo kabeh iki mau. Sing gendeng iki apa ya? Kayake lho, Yo kayake. muga-muga ndang mari nek pamane yo. Oh, aku kancane sok dedan-edane kok ya. Sapa Ning padha aku wae? nek kene iki dadi dukun lho Masamu. Lho dukun apa? Lho, dukun andani wong edan. Lho malahan. Lho piye nek kene kan arep dulur-dulur sing siji jenenge Lukito, sing siji jenenge Daud, sing siji jenenge aku. Lho. Tenan kowe Mas. Wong edan kabeh, sing siji Lukito, sing loro Daud, sing siji jenenge aku. Lukito karo Daud kuwi mari. Oh, alah. Lah awakmu? Lukito karo Daud kuwi tak tambani mari. Heeh. Nek nambani piye kok iso mari? Oh, mari kula tambani Jopat Japu Abang Biru, Daud karo Lukito mari. Oh, telu kuwi. Iya. Daud Lukito karo Aku. Oh, lah yo. Lah aku Lah, kowe nemen. Hah? Kenek aku yo an. Oh, padha wae kene mbok edane kono ya nemen kok ya. Kok ya hiburan Mbak Yu. Wah, bunga Menika tangan sing kok wingking umpama. pun nyuwun-nyuwun lagu-lagu. Nggih. Iki mau nyuwun Lagu anu. apa? Kapilut, Mas. Kapelo. Kapilut. lah. Saking Pak Maridi. Pak Maridi. Nggih, alhamdulillah. Podos, Pak Maridi Podos. Nyuwun kapilut. Iya. Kapilo telanggam kapilo. Ya. Nggih dipinangkani nggih Pak Eka. Wau Bu Pak Lurah sampun. Oh nggih. Pak Lurah sampun. Pak Lurah sampun. Tindak wonten panggungan. Menika Nggih. sak
Kecamatan Sambit Rawuh sedaya. Nggih to, Mbah Lurah sak Kecamatan Sambit Rawuh sedaya. Heeh. Niki. Wong napa mulih nuwun sewu lho Mas Yusuf. Pripun, Sing Lek? ditunggu-tunggu mbake kauget-uget iki namung siji. Lah nggih. Ngendang. Wah, kok nembang sike? Nggih. Suwantene tak krungu. Nggih, mengke terus Dipresani ngendang. terus Umume ngendang. sindan nak nggih nembang sik ya Mas. Lah, ya? nembang sik. Ora Nembang kok sik. moro-moro kon ngendang. Kuwi mangsane apa cecolong ngono lho Mbak Eka. Ning YouTube kae aku malah rada bingung. Lah, pripun? Tau uget-uget sindan roll on ngono kae lho. Malah bingung aku. Lho kok iso sindan roll on kok iso Apa sing bingung. roll on Rock bat and kelek. roll. Roll on iki bat kelek. All on ngono kae lho. Kuwi Malah tuh bingung. roll on. Apa? Odorono. Deodoran. Deodoran. Oh iya ya Odorono. Iya. Iya. Oke, menika ngeten Mas Yusuf. Terus pundi? Kersanipun saged gayeng ditambah setunggal. Oh, ngaten. Niki ya. Ya. Nggih. Niki kan tembange wong kapilut mau Kapilut. Kapilut. kok kapilut niku oh sagen rung enak ya. Iya gantinen wae sing Mau nek podang kuning apa? Wis lho. podang kuning Udah. pun kena. Heeh, podang Oke. kuning. Pripun Mas Yusuf? Saged apa mboten? Derek monggo. Dipun ganti Mbot- nganu podang kuning riyen. Nek kapilut ki sing kalamun weruh sliramu gampang dan. Lho ngerti ora? Kalamun weruh sliraimu. Iya. Gundulmu mesti mledos nendas. Kok mesti nesu? Wow. Gede kok iso mleset nang kacane kok ya. Iya. Podang kuning riyen Nggih. Napa? pareng. Podang kuning rumiyin mawon nggih. Wo, mboten apa-apa, monggo. Ayo sak kersane, Mbak. Eka, Nggih, monggo. ya wong sak merdikane jenengan Nggih. Nduk. Pokoke wis nyambut gawe ning adisanan ki apa wae masuk. Iya. Heeh. Mbok bawani apa langsung? Dibawani saiki wae ra apa. Oh ya wis, ya siap. Nyuwun tintinganipun nggih Mas. Ya. Mas Ogel, Mas Pogol. Sapa? Mas Ayu kuwi. Mas Galuh. Mas Galo sak angkatan. Nggih sakangkatan. Bedane jenengan dadi kono dadi. Lho niku nggih dadi lho rek Ayo. kula dalang kondang sak menika kok. Dadi edan. Monggo, Mbak. Masih SSN to? SSN. Iya, SSN. Awakmu? Aku Eskar. Oh. Sarjana karaoke. Iya. Oh, wah kuwi elek-elek ngene Apa? UGM. Lho Universitas Gajah Mada. Ngomongi sapa? Lho, Universitas Gandulan Montor. ngomong nek kernet. Ayo. Satu loraku Halus ini Mas garane. Tenan wong dulur kulon niku kabeh mesti halus. Lah nggih. Monggo. ngati sanan satu loraku Ngadisanan sedulurku. Mumpung arep 17-an. Ha ayo. Deklamasi. Deklamasi. Iya. Tak lunga. aman sejahtera Aman sejahtera. Pak Kades asmane sapa? Pak Supardi, Nduk. Pak. Pak Suparni. Nah, ngono lho. Ya biyen di saiki ni. Beda pengaruhe apa? Pengaruhe kleru. Oh ya. Wong kewirangan ki ngene iki. Ya wis. Potong, Pak. Oh, ora welas, Mas. Ya, terus. Pak Suparni. Pak Suparni mangarsani. Pak Suparni pangarsani. Mangarsani. Yang memimpin, yang mangarsani ngono lho. Mangarsani. Ngono iki biasanya bahasa Indonesia. Kamu udah di Jakarta telung dina kan kemarin? Iya, saya di sana terlunta-lunta. Terlunte-lunte. Oh, ya awakmu. Orang aku ora ning Jakarta kok. Wow, gumu ngono kok ya. Enggak. Iya. Sampun podang kuning. Ya. Nuwun Mas Yusuf. Nggih, Mbak Eka. Ya. Luar biasa. Mas Yusuf ki kelas berapa toh? Oh, kelas 2. Kelas 2. 2. Waduh, aku mau ngrungokke ning streaming. Wis kaya dalang dewasa. Oh, kandhani mulai tak omongne wit mau. Heeh. Mas Yusuf ki priyatune cilik, swarane gedhe. Mulai ibu-ibuke ndak blangkone ukurane pira. Lho mau wis ngomong ngono. Lah ya ndah. Blangkone ya ukurane cilik. Ndah liya-liyane ya. Sing sabar. Heeh. Mergo awakmu wis ora nutut. Nang nutut piye? Wah, awakmu wis gedhe kono sik
cilik ya ora mungkin seneng karo awakmu. Jaremu aku sik. Lah aku ki wong konsisten lho ya. Oh, Aku wong konsisten lho. iya. Aku ki wong konsisten. Lah kok iso konsisten? Dadi awet lahir teko besok kanane ya manggah cilik ngene iki terus. Ora iso-iso dhuwur ngono. Ora, malah sok mengkeret mbok menawa iso. Mas, ora sah disidakne. Napane? Kok malah saya poge iki wetenge gedhe mlakune bingung. Dadi apa kaya apa ngono? Kaya bulus. Bulus sih nek mlaku piye? Ya ngene. Lah kok apik kowe karo buluse? Asem. Iki bapake bulus kok. Kok sia-sia. Jare garangan. Garangan kok bulus? Ya loro-lorone. Lah Eka, Dalem. niki mumpung presidene taksih. Luar biasa cantik kabeh. Iki kok 1 2 3 diunggahne jenengan langsung nyepeng kendang. Kendang. Nyepeng kendang go mulih didol. Iki aja mbok dol, Lah piye? gadekno. Oh, lah. Rono iki kan tok. Iya, iya. Ngerti kabisanmu kaya apa. Iya. Paring dawuh Mas Yusuf Nggih. sinten nggih. Mang milih. Niki kula. Mbak Eka wis sing milih. Oke, jenengan mawon sing milih. Kula siji, jenengan siji. Aku siji. Heeh. Ya. Kula milih ingkang pojok mriku. Niki ta? Bareng lho mboten. Sinten sing pojok? Sing Ampun mesakne kok. Ora. Aku milih pisane salah. kaya awakmu sing milih kaya. Bingung lah. Pisan kowe milih dah. Sing nomor loro ki. Saya nomor 2 ini. Nah, boleh jumeneng deh. Nggih, mangga. Sepati Mas. Nggih, mangga. Ya. Cintaku asa konyong paribasan durung temok wani panjer motor putas tak konteni tajam tong Gareng terus kroyok laler. Gak. ya ora kaya laler Gak umpamane iku. terus blungker. Niki Tekon ana sik kono. dari sini. Iya. Iya, selamat malam. Good evening. Aku malah ngomong koyo ngono koyo. Apa maksudnya? Ora. Gak situ. Selamat malam, Mbak. Selamat malam Mbak Eka. Nggih lho ayune koyo ngene, Mas. Lagi ngendika sithik wae, giginya wae dipager, nambah lan ayune. Ben ora Aku sesuk mlayu. tekok ning ngene iki. Iya, sesuk tak tukokne wolunan. Dadine kowe ge budal ning kadisanan kok aku. Bendrat wae wolungan. Kene iki kan saya kok enggak tak saged metem. Suaramu kaya budak cangkil. Rasa digagas. Biar Nggih. kamu anjing menggonggong. Iya. Ya ora apa-apa aku dadi asu. Aku apa? Aku sing wedok. Dadi aku ngempeng. Pak rica-rica kok. Ya. Wong ayu sing dadi garwaku ya, Nduk. Awake dhewe dolan ning atisanan. Wis ngomong Diumpamane ning sok ben iku. Semarang sapa? Alah, iki ngomongne aku tak seneng karo dulurku wedok iki. Muga-muga sok ben temu jodone ya, Nduk ya. Sok ben tak jak dolan ning luar negeri. Datang pundi? Oh, ning Paris, ning Jerman, ning Korea, Gelem aku. Palestina, oh nang gone Las Vegas. listrik. Las Vegas. Oh ya nggih termasuk nganggo gas barang. Heeh. Nggih. Ade sesuk ya dolan dhewe ya, Mbak. Ya Dolan ade ya. wis besti ya ya. Ning endi penake? Ning ngisor kijing. Sing apik kono ning luar Medeni. negeri. Nek kok. pamane Suroi kudu merti dusun melu ngluri-luri anu leluhur sing wis. Ndedonga. Aja kaya kae senengane berhura-hura. Jenenge flexing ngono kuwi. Koya-koya. Wah awake dhewe ya wong mampu ya, Nduk ya. Mampu lah. Paling ora awake dolan ki ya ora menggo numpak Avanza. Ora nggo numpak pickup, paling ora awake dhewe numpak Pajero. Kaya dalange numpak Fortuner kaya yoga-yoga. Ora gelem kalah ya. Lah ya awake dhewe gak iso nek ade besti paling ora nabung yang bagus. Sesuk nggih tuku mobil ya, Mbak ya. Paling mobil apa? ora mobil ambulan ya. Nggo apa? Nggo ngusung tanggane sing cerewet pamer kuwi ya. Heeh ya. Apa-apa kok rumangsaku gak tahu enek piye kudu luweh lho. Ora sah gurem ceceker wong kono ya, Nduk ya. Awake dhewe jenenge wong sugih, paling ora panganane spaghetti. Spaghetti. Roti-roti pizza. yang paling
hebat, panganane paling ora soto Lamongan. Lamongan. Sate Ponorogo, sate kambing Ponorogo. Betul. Wah, Alah. iki. Nek pamane piknik ya wis awake dhewe genah remoh kalah. Iya, mangane apa ya? Awake jeneng gendul gen anu lambungku marai bermasalah. Pati Garut to. Bermasalah. Lho sehat. Marai sehat. Marai Iya. sehat jeneng gendul gethuk Wonogiri lho. Kuwi tenanan sing kudu diuri-uri ora kena ditinggalke. Iya, lokal produk lokal. Nah, produk lokal. Iri, Iya. kono meng iri. Ngomong iri. iso. Awake dhewe ora kena iri. Wong awake dhewe iki lho wong awakmu wong ayu kene wong gagah paling ora ya dadi dokter. Ah. Paling ora ya dadi Pak Lurah, paling ora ya dadi dewan, paling ora dadi bupati. Nah, awake dhewe ya ora ya iso ya. Iya, awake dhewe. iso. Awake dhewe paling ora dadi polisi ya. Polisi nyekel sapa? Kalau tanggane kuwi lek wayah-wayah korupsi ya. Oh. Heeh ya. Heeh. Rawan korupsi kok. Oh, masaku lho, masaku wong loro sak omah kok ora tau akur lho. Akur nyapa sesuk awake dhewe. Besti kok, Le. Ngono. Tuku pamane perhiasan awake dhewe. Kono arep tuku berlian sing diamond, diamput terserah. Awake dhewe sesuk aja gelem kalah. Awake dhewe sak besti lunga ning pamane wis paling ora ning luar kota, luar Lho. Jawa. Iya. Tuku gelang karet. Dadi Karet. Dinggo apa kok gelang jedet karet? matane tanggane dadi kan. Eka, menengo. Ngopo to? Ora menenge kabeh kok wong njaluk gelang mbok tekeki gelang ya apa arep dinggo ngariti tanggane. Lah tanggaku kok dudu nek rumangsa ya mbok, heeh. Iya. Nembang. Nggih, nembang. Niki Asmane Mbak sapa urung tak tangkep. Ya tanya dulu. Nggih, kula Niken Mbak Eka. Oh, Mbak Niken, Niken. nggih. Mbak sang satune siapa Mas? Asmane Mami kula sinten? yoga. Oh, Mbak Mbak Yoga. Yoga. Delok ayu lho. Sinden paling ora gede dhuwur lencer kuning kak ngono kuwi lho. Mbak Aku, Yoga. lah, sonek gede yang ngene iki lho. Kok iso? Aku sonek gede yang ngene. Mbak Yoga. Pintar dengan matematika ya Mbak Yoga? Nggih. 2 tambah 4 berapa? 6, Oh, 1 tambah 1, 2, 5 dikurangi 1. 4. Gimana kalau aku menempat di hatimu? Ya. Mas Yusuf. Piye Mbak Eka? Ono. Yo ben kok kene entuk 6 kok. Oh, iya. Tuwa iki nggo apa? Heeh ya. Piye Mbak Eka? Dalem. Bapak kamu dulu juragan ayam. Wah kok tahu? Karena kamu selalu berkukuruyuk di hati aku. Mary pengen. Pengen tak tekoki ra. Aku toh? Mas Gareng bapak kamu dulu juragan ayam. Kok tahu Dek Eka ya Allah kok tahu Dek Eka. Mambu telek lho kowe. Penting wis adil. Tak kira lek juragan ayam aku kuwi Pak Kodiang. Lho mambu telek repopasi sing penting sugih bapakmu ngono. Ya wes, ngendang. Pak ngendang iki. Iya, ngendang, tetep ngendang. Mbak Eka ngendang. Nah, dan ini kowe sinden serba bisu ngene iki. Yes. Bisa. Bisa. Serba bisa. Amit lho, Mbak. Nggih. Jaluk anu donga sik karo Mbak Lurah. Mbak Lurah. lenggahe sing niki. Sing menika Nggih. kemeja pink. Alah ping-ping niku lho. Ora rasa tak jaluk pangestu wis pengerten kok. Lah, nggih ya. Pak Lurah ki apa to sing ora? Ora mungkin negake nggih Mbah nggih. Tenan lho. Mesti to Eka mesti to. Suwitik pedes to ya. Ya. Monggo. Nggih. Alon-alon laku Ah. sikile dhisik. Amit nggih, Pak. Iya. Nuwun sewu. Pilur-lur kabeh. Ya. Amit nggih, Mas. Terayu pawakan ngemis aja iki. Lah kowe arep ora? Wah, iya jalukno sisan. Likur padha kok. Nggih, iso tenan apa ora usah dadak kemaki. Iya lah Dicek sik, dicek Wis sik. dijajal sik. Di apa dites? Ya dites sik. Tes. Kiling kita ayo. Apa loro mripat kok dites? Sik kula riyen sing ngetes Mas Yusuf. Nggih, coba. Sok nggih. Tak dijajal sik iso apa ora. Lah, Wah, penak Mas, Iya, iya. penak. Wis kaya wong pakon-pakon. iya. Iki lho. Tulung tak det. Iya, jajal. Copi jenengan Mas, jenengan cek Mas. Mungkin kayak bleset Ya. kali dalangin teratap Ayo utawa coba. gredeg ngoten kok. Coba Mbak. Nggih. Mas Yusuf cek aku. Iki rada cepet nih. Iya. Ndur tandang tuplak. Nah, Aku genten Mas ya. coba. Pak Bambang. Kok yo iso. Bisa ya. Pak Bambang Wimbo. asem kok ya. Coba. Pak Bambang tuku gedang. Ya. Iso Ndang iso, Heeh. Pak iso. Lah iki lho delon. Lah
niki. Apa kuwi? Kowe apa kena telek lho. Asem. Kok iso? Yo iso. Wong elek kono kancane wis mambu nek kene mbok keneki. Nek apa piye apa ne? Ya, cobi Mas Yusuf jenengan Mas, cobi Mas. Aku ki masalahe wong ora iso ngendang dadi radong sekaran. Nggih. Anu we. Nah, Pak Bambang tuku rambut. Nah, Nah iki Pak Bambang gak ndir rambut tuku. ya dijajal iso apa ora? Pak Bambang cukur rambut. Nah, jajal. Rambut Rambut. Rambut, Mbak. Lah yo Rambut kan. Rambut. Iya iya. Kuwi udu rambut, kuwi jempol. Lah yo lek padha rambut ning panggonane ning jempol. Oh. Ngono lho. Iya. Wes waktu Lah gelem. kanca-kancaku ki kok yo seneng ram. Kaya entuk dolanan kowe. Iki kakak kelasku. Iya, ketok iya tunggale. Tunggal bola paut to, Heeh. Mbak. Iya. Timbang mbok omongi adik koncone ngalu wong kakak tingkatku ya. Iya. Iki paling kelas 3. Anu nol kecil lho iki. Ora iki kelas 3 aku lagi daftar PAUD. Layak brengos pun jelaprang. Nggih, niki paring dawuh lagonipun Mas. Nggih. lagune Niku wau nggih, sing ingkang dereng wau nggih. sing dereng wau wonten wong Wonten kathah banget. pamundutan menapa menika? Sesideman niku wau. Sesideman. Nggih, Mbak Eka kersane ngati-ati lho, Kak. Sesideman bleset awakmu ora tambah sawiran saka Pak Camat. Iya yo tenang. Oh, janji ku mau Mbak Eka ngedang apik mesti Pak Camat langsung budal munggah. Mas Roni caper, ayo. Ayo. Hati-hati, Mbak. Hati-hati lho, Mbak. Mbak Eka. Mas sinten asmane? Mas Roni. Mas Roni. Ragile Teletubbies. Mas Rani aja manise. Ya. Ireng ning manis. Gede Ireng. dhuwur. Aku lek golek bojo yo sing dhuwur ngene iki. Paling ora 2,5 meter ya, Mas. Ini. Medeni. Eka, kuwi menungso apa jerapah? Aku lek Oh, menungso 2,5 meter iki umum ae kok. ini pengen memperbaiki keturunan. Oh iya, monggo. Sesideman, monggo. Sesideman. Langsung ke dilanggap Langsung ke. mawon Mas nggih. Nggih. Ya, monggo Mbak niken. Luwih becik patenono timbang pepisahan. Owe. Ya. Oh. Wangi samudana marang kula warga Yarwalan Praputra lewat kincange alismu kang ladang rasane atiku Awas. was ning seraya swaku aku isih aku ladeni salammu kowe bocah gunung senadyan bocah gunung aku kehimpun jiwa rakyatku tak kurang kahormatan namrong rukuk ngarep pinjol urip mono bocah gede kowe tak lungake omah sak isine apa wae nadyan sesideman pasti Asik. Goyang Mbak Yoga. Semuanya ngadu sana nyokek Mas Yo nyokek yo. Wait, becik
kudu joget aku. Lah Pripun? kok iso? Lah kono penak iso karo joget. Kene ngendang ngono. Piye? Apa meneh kok kendang? Diesel muni lho aku. Mbok jogeti. Tak dilat. Lho. Ya dijoget kok iso. Wow, mlonyoh ya kulino. Diterusne Saking senenge aku lho. Piye kendangnya dikalungke terus ngendang karo joget. Nah, ya. Dadi aku tak ngitik ning mburi. Iki kanek ngarep tak cangking gulune. Nggawa bathok ya, Mas. Ya. Ya. Nggih. Ora Nggih, sah niki. nesu, ora sah nesu. Enggak, aku gak nesu, terah raiku ngene kok. Ya, ora sah Pak nesu. Lurah kelompok ngendang. Iya. Lah aku ya gur ngomong. Iya, wis kat mau. Pak Kurang Camat biar rampung. aku kesel. Nggih, rawuh. Nggih, Pak Camat nggih. Kula nggih. Ya, monggo. Nggih, Mas Yusuf. Pripun? Menika kanca-kanca sinden Ansor Laras ngaturaken matur nuwun kagem saweran seragamipun kebaya kagem Bunda Yuseli kebaya saking Ponorogo. Wih, luar biasa. Kebayake Menika aku. support saking biasa. Yuseli kebaya Ponorogo. Oh, mboten delomok, Mas. Pripun? Menika nggih saking Yuseli Kebaya niku tangan luar biasa. Wah, nggih. Mboten namung tenggene Mas Yusuf Ansor piyambak sakru Nggih. mriku sedaya napa dalang ingkang main wonten teng Ponorogo. Wih, luar biasa. Sedaya diparingi kenang-kenangan Wah. wujute menika kebaya. Muga-muga Alhamdulillah. ayo dongane kanggo kebaya Mbak Seli. Yuseli. Seli. Muga-muga laris. Nggih. Muga-muga ora lokak malah kebak. Amin. Aku yo ngono Mas Gareng. Pripun? Kemarin aku juga udah dikasih kebaya warna pink, kutu baru dari Yuseli Kebaya. Betul, betul. Kok malah bakal Mas Gareng ora keliwatan juga. Oh ya Tapi diparingi wujudnya seragam. urung seragam, Mbak. Oh, Lah apa, Mbak? Isik kain kok warna putih ngono tapi jare. Kok putih? Lah mbok awakmu urung duwe to seragam warna putih? Eka, aku ki ora gembledek. Awakmu arep dhisik ndang. Oh, Lho warna putih ngopo to salahe? Wow, kancane urip-urip kok arep buntel. Ora. Yo diteruske lagune, Mbak. Yo. Monggo. Urip ana kutha gedhe kowe katungane Oke. Oke. isine kowe apa-apa wae nadyan sudah mesti tak wujute matur nuwun Sembadun Mbak Eka luar biasa, luar biasa. Terima kasih rencang-rencang Ansor Laras. Alhamdulillah sukses, Nggih. sukses, sukses. Matur nuwun. Ya. Luar biasa tenan. Jane tangan iki lho gedene padha duit gober lho Gundan. Lho ora ngerti tanganku ki isine apa enek isine Mas. Lho paling ora ya isine sepit sing luar biasa. Wis dikaruniai Gusti awakmu sarjana seni. Mas yo cilik delok tanganku. Isine Kapal tok. lho tak kira isine pengalaman sok Kowe Tandane cawe dok kerep isa-isa. pekerja keras, luar biasa. Mas Goreng ki wis ngono uga. Heeh. Tangane ora kok sikilmu barang kletek ya Mas yo. Lho, Asli. iki enek Iki fungsi- ora mlethek. Apa wi? Iki belakku kumat. Tapi malah enek fungsine kok Mas. wi. Lho kok iso? Nek lunyu iso nggo ngerem makset ngono. Ah iya. Fungsine. Iki kok kake masane blake kancane wong gurlem lho kok ya. Ngrem. Niki mau wonten pamundutan sampun. meneh? Nggih, kapilut niki mau. Tak tembangne dhewe iki lagu senenganku, Mbak. Oh nggih, nggih. Mbak bilih menika Badhe niki duet nggih apa dijemenengne niki mbake nggih. Iki Niki mbake niki nggih. iki adik kelas kula. Oh, nggih nggih nggih. Ya Allah. Monggo. Ayo nduk ngadeg. Monggo, Mbak. Sepatu sik, Mas, monggo. Monggo, yuk. Ya. Kenalan karo Mbak Eka sithik, Mbak. Sugeng dalu Mbak Eka. Inggih, wilujeng dalu, Mbak. Nggih. Nun sewu asmanipun Mbak sinten? Kula Anggi. Oh, Mbak Anggi. Mbak Anggi. Enek lagune. Apa? Anggi orong-orong ra iso. Anggi-anggi ya. Gareng ngomong. Kok ngomong mesti kulino awakmu. Kulino. Wah, aku traya Wow. juragan kuwi kok Iya. ya. Mbok menawi menika Mbak Eka, Dalem. panjenenganipun Pak Yatno menika wonten pamundutanipun kapelut nggih. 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 Menika badhe kersa bawa monggo Pak Yatno. Pripun? Boten manggakne. Niki langsung berarti nggih. Nggih.
Pak Yatno. Brengose deloken Mas. Nggih niku dalang. Kaya Garut Kaca. Niku tunggale mawon kalih Pak Sento sami. Oh iya. Iki Pak Yatno menika dalang. Nggih. Alhamdulillah. Aku sakyane urung dijak. Engko urung kowe dek iki bar karo Kang Jo ya. Oh, nggih. Iya. heeh iki kapilo tembange. Ya. Mangga. Pinangkan ana mak. Ya. Kalamun waros lirampu. Luar biasa. Batin iki anane tansah resu. Weh dalang ya swara. Rasa tresna kang tandha sarwa mikir ati tan bisa jam kaya rabi songon jati saben wanci tansah anggodha ati nanging aku wati blaka pungkasane temahan lara tresna nadyan ato yen katuh nanging caket sajroning atiku gongku nandang tresna iki wis kinodrat sak termo nglampahi yuk ya ula sawah sapa ngandhut tatan wah atiku wis kabelot sae bunga rasaku lamun bisa cacakapan sliramu Luar biasa. kapilot wis diaturke Suwantene Mas Dalang lho. pripun Mbak Suwanten panjenengan menika lho. napa Jos saestu. aja Gandem aja banget. ngono ah aja mergosone apik wis ngono wae Nggih. Jarang Sa- ngoten. Anu sakliyane sone ya apik, Nggih. suwantene ora ninggalke. Jos Nggih. banget. Oh, Yo wah, alhamdulillah yo elek-elek yo Mas Gareng yo. Nggih, mboten elek wong jenengan nggih sae to. Ya elek-elek niku luar biasa lho niku. Pripun? Niku wong jenenge dalang niku sing Nggih. turun nyiwanten nembang niku jarang sanget. Nggih. Nek Mas Yusuf niku luar biasa. Heeh. Wong pamundutan remenari piyambak niku langsung dolekne dhewe. Heeh. Lah seneng aku kok ya iki yo. Kok Iki karek kok gendut. wayangnya ya diusungi dhewe. Ojo. Oh yo Jangan ya, Dek, yo ya. jangan Jangan ya. Enggak. Nanti terus usung-usung gamelan dalang, jangan ya, Dek ya. Sok romantis. Lah nek dalang laris karo larang ki sok romantis. Paling ora ya kaya Nggih. Yo, Mbak Anggi piye? Mbak Anggi, Pun. niki mumpung panggih dulur-dulur Ponorogo. Nggih. Demenanmu apa senenganmu apa nek kene Demenan diduhno. piye? Kok tegese Temenan ki nek yo senengan to Mas, anu Mbak. Tegese Ora ki- ini, oh, mari tegese buta ya juga. kesenengane iki lho, ati saka ati niki nembang apa? Mas Gareng, Mboten dawuh niki wae wonten penyuwun pamundutan lestari. lestari. Ben dipinangkani piyai kalih Mbak Anggi karo Mbak Eko. Oh, nggih, Mbak. Kalau wau nggih wonten pamundutan saking Saking dene. Seli Oh, Napa sing ditangi? yang paring kebaya Kelinci Ucul. Oh, kelinci Kelinci. ucul. Sinampun niru miyen. Oh ya dimedlekke apik. Iya. Lestari ki sing piye, Nduk? Sang Dewi. Lah ya bener kae. Sang Dewi katon lam-lami kuwi. Oh, alah. Awakmu kok iso? Sang Dewi katon nglam-nglami. Apa iso? Iso to? Ambabar wewangi. Ayo. Iso, Mbak. Coba
Duet wong telu Mas Gareng. Kriwikan dadi grojogan. Mah wis apik ngarepe kok ndledek kok dadi niku. Kali sinten Mbak Agi? Berdua. Mbak. Mosok piyambak Mbak Agi? Lah Mbak Eka. Wah, Ora mbok anggap Mas. wah tegese niki sing jenengan ngoten lho. Oh, ana ya. Sing jenengan ki bene berempat ngoten. Ya ora sah. Mboten. Wong Biasa telu. ora tau roh wong mbombo. Ya wis ya. Monggo Mas. Ayo Mbak Agi. Enak ya Mas. Oh, kandhane garap penak, Ya, Mas, apa-apa penak. Meneh leader meneh. Ya, yuk. Ya Mas ngono. Mas Gareng leadernya. Ya sih. Kula mriku meleh. Heeh. Oh ya wis iki reok lho iki. Ya. Ya. Diitung. 1 2 3. Aja lali pawalengku. Berat. Iya. Makasih. Ya. Luar biasa kompak. Nggih kompak, Mas kompak. Gareng, Mbak Eka. Nggih Mas Yusuf. Ki wis jam 12:30 punjul, tak teruske lakon sik mau nglakoni dawa. Iya, dawuh Mas Yusuf. dawuh, Matur dawuh. nuwun Mas Gareng, Mbak Eka, uget-uget. Pangapunten nek le gojekan rada keladuk kula. Mboten. Iya. Kula nggih sami manunyun pangapunten. Nggih. Dumawah kula wonten kalepatan nggih nyuwun pangapunten Mas Yusuf. Dawa sami-sami. Ndedonga mugi-mugi masyarakat wonten ing Laladan Ngadisanan. Ngadisanan. manggih kawilujengan ugi kebagas warasan Amin. sak cekapipun tasakuran bersih desa. Amin, Nunggal amin. rasa nunggal tresnya nyawiji nggawe tentreme masyarakat lan majuning desa Ngadisanan. Amin, matur sembah nuwun Mas Gareng kalian Mbak Eka. Nggih. Iya, nderekaken sugeng nguntur ngatos-atos medal dalan mawon aja. Nggih, nggih. Aja selintrutan. Jenengan iki anu limbuan Oh iya ya ini pulang saya. Ini pulang, kita pulang. Oh Oh, iya. ngono. Nggih. Aduh, aku jane sik pengen ning kene. Makasih Mas Yusuf nggih. Nggih, makasih Mbak Eka nek tesih pengen teng mriki nggih teng mriki mawon. Nah, nggih, teng mriki mboten entuk. Mboten napa-napa. Ora. Paman Mriku. iso dhek mayangno agak dijak nusul aku. Kawan diesel lo kayak enek to. Wonten. Enten. Nggih. Enten niku. Monggo nggih. Iya. Matur nuwun Mas Yusuf. Matur nuwun Mbak Eka. Iya, ayo Mak teruske.